Hah? Mas. Tak boy. Apa? Iki lho. Kowe kenal karo cah iki kato, Mas? Iki ning nggon TikTok iki sine mung gerik tok. Lah, mbok nyoba di play sik. Lah iki genar aja TikTok no. Loh. Gayeng ya? Gayeng iki. Oh lah kae bocah nang kono. Parani piye? Oh, angel tau TikTok kan? Oh iya, angel tenan nih. Cah TikTok tenan kowe, Mas. Ternyata kamu raja TikTok ya? Aku. Wong loro iki nek seneng bedhek-bedhekan ya to. Yo genah. Saiki coba bedhekan aku. Tak bedheki. Ya, Panganan apa sing dicopot malah nyopot? panganane kirik mbok rebut. Salah. Apa? Ning ngerti? Ya, Panganan sing dicopot malah nyopot. heeh. Kripik dirubung semut. Kok iso? Coba. Aduh, cangkemmu dicopot semut ra? Oh, Aduh, dicopot. saiki wong loro tak bedheki genti. Apa? Gak salah aku. Panganan sing bungkuse ning jero. Hah? Nek panganan kabeh bungkuse ning jaba. Ana. Panganan salah kedaden. Kok iso? Tak percaya. Ora buktekne. Oh. Ning jero. Jancuk. Sedodo sopo? Roti bungkus ning jero. Ah, iki ning jero iki. Jangan lupa like, comment, and subscribe di channel kami ya. Cah Guyonan TV. Oke.